Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Sutojayan ingkang kinurmatan, Bapak utawa Ibu guru saha karyawan utawa karyawati ingkang kula urmati, lan para kanca-kanca ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kita sami ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun kepareng paring kanugrahan lan kasarasan sehingga kula lan panjenengan sedaya saged makempal wonten ing wanci menika. Ingkang titiwanci menika kula dados pranatacara badhe ngaturaken susunan adicara inggih menika: atur pambuka, atur pangandikan saking ketua panitia, pentas seni kelas 11 lan kelas 11, atur perpisahan saking wakil kelas 12, atur pangandikan saking kepala sekolah SMA Negeri 1 Sutojayan, lan terakhir panutup. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula menika pranatacara ngaturaken wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.